Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau diwiting ya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dipun bikarien tarsanane tarsana dibikarien mangke nek waktune tasik nutut lanjutaken Quran. Tarsana halaman sekawan. Nggih. Halaman 4. Halaman 4. Ampun. Kula riyen sing maos mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Shadiquna fasiqina. Halaman 4 tengah niki lho, Bu. Halaman 4 leres nggih. Dek wingi langsung nginggile sak. Pasti lak golek mesti endi. Boten. Dek wingi mpun nginggil mpun. Kula wangsuli malih. Shadiquna fasiqina khaliduna zalimina. Wangsuli 1 2 3. Shadiquna naik, fasiqina tambah naik, khaliduna turun, zalimina. Maluhu wa waladuhu. Monggo. Maluhu wa waladuhu. Monggo. Utiya kitabahu. Yai pendek. Utiya kitabahu. Utiya kitabahu. Adzabahu wasaqahu. Adzabahu wasaqahu. Diwangsuli 1 2 3. Maluhu wa waladuhu. Utiya kitabahu. Adzabahu wathaqahu. Ngandapi. La raiba fihi. Wa idza khalau. Masyau fihi. Walau sya'a
Uang suli 1 2 3. La raiba fihi wa idza khalau masyau fihi walau sya'a idza saja wa ma qala wa hasyara fanada idza talaha. Uang suli 1 2 3. Idza saja wa ma qala fa hasyara fanada idza talaha. Halaman gangsal. Kula riyen mangke diwangsuli. Aba abba. Monggo. Haja haja. Haro haro. Basa basa. Uang suli mulai aba 1 2 3. Aba abba. Haja haja. Haro haro. Basa basa. Hadapi kula riyen. Khoso khoso. Kadza kadza. Hadza hadza. Dala dala. 1 2 3. Khoso khoso. Kadza kadza. Hadza hadza. Dala dala. Hadapi. Mili mili. Hidhi hidhi. Bisi bisi. Dili dili. 1 2 3. Mili mili. Hidhi hidhi. Bisi bisi. Dili dili. Mulu niki mboten enten tawalud, mboten nangsen lam sukun mula mboten nangsal. Mulu 1 2 3. Khudhu khudhu. Busu busu. Dulu dulu. 1 2 3. Mulu Khudhu khudhu. Tambah naik. Busu turun. Dulu Oke, ngadapi. Alhamdulillahi. 1 2 3. Alhamdulillahi. Lame mboten nangsal le. Nggih. Alhamdulillahi. 1 2 3. Alhamdulillahi. Iyyaka na'budu. Iyyaka nasta'inu. An'amta 'alaihim. Ulangi 1 2 3. Alhamdulillahi.
Iyyaka na'budu Iyyaka nasta'inu an'amta 'alaihim tsumma radadnahu sing ditahan mae pendek langsung tenro summa radadnahu tu 2 3 summa radadnahu a'anzartahum am lam tunzirhum tunne ditahan ikhfa am lam tunzirhum tu 2 3 am lam tunzirhum la yu'minuna Buang sulit itu 2 3 summa radadnahu diulangi mai tasik panjang summa radadnahu tu 2 3 summa radadnahu aangdar ampun kesusu tendar ane niku ditahan nun sukun ngajenge enten dal ikhfa ditahan a'anzartahum tu 2 3 a'anzartahum am lam tunzirhum tu 2 3 am lam tunzirhum ngajenge la yu'minuna diulang suli malih summa tu 2 3 summa radadnahu a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna niki sing perlu dikoreksi tenggene sum niku ditahan terus angzar ditahan lajeng tung niku nggih ditahan nggih rada ditengeli nggih ang kali tung nggih ditahan diwalik wangsuli itu 2 3 summa radadnahu sae a'anzartahum nggih am lam tunzirhum nggih la yu'minuna ngoten pun ketitenan kula lit la'allakum tattaquna tu 2 3 la'allakum tattaquna mimma nazzalna ampun kesesoten ma mime rada ditahan mimma nazzalna tu 2 3 mimma nazzalna wa nuqaddisu laka ma'allamtana dituang sulit 1 2 3 la'allakum tattaquna mimma nazzalna wa nuqaddisu laka ma'allamtana nggih ngadhape alladzina yadhunnuna dzune ditahan tu 2 3 alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'una
diwangsuli malih. 1 2 3. Alladzina yadzunnuna. Ulangi malih. Dzune ditahan riyen. Ampun keseso tenu. 1 2 3. Alladzina yadzunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Halaman 6. Niki rada nguber. Nggih, kula riyen mangke diwangsuli. Aan in un 1 2 3. Aan in un baban bin bun jajan jin jun roron rin run diwangsuli. 1 2 3. Aan in un baban bin bun jajan jin jun roron rin run. Nah niki pun mulai tanwin nggih atos-atos kula wangsuli kula waos riyen. Sawaun alaihim, monggo. Sawaun alaihim nggih wae panjang nggih. Sawaun alaihim, monggo. Sawaun alaihim adzabun azimun adzabun azimun wa yahdi bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran. Diwangsuli. 1 2 3. Sawaun alaihim adzabun azimun wa yahdi bihi katsiran. Wa kuntum amwatan 1 2 3. Wa kuntum wa kung ditahan. Wa kuntum amwatan 1 2 3. Wa kuntum amwatan sab'a samawatin bikulli syai'in alimun bikulli syai'in alimun. Line pendek langsung ten syai. Bikulli syai'in alimun. Lenggung. Bikulli syai'in alimun. Gitu wangsuli. 1 2 3. Wa kuntum amwatan sab'a samawatin bikulli syai'in alimun. Adaban aliman. Adaban aliman fala khaufun alaihim fala khaufun alaihim mata'un ila hinin mata'un ila hinin. Langsung itu 2 3. Adaban aliman naik fala khaufun alaihim turun mata'un ila hinin. Kalau berhenti huruf terakhir mati. Lagu ini ngaten 1 2 3. Kalau berhenti huruf terakhir mati. Langsung 5 le. Kalau berhenti huruf terakhir mati. Nah, niki belajar belajar satu hukum malih. Nek pas wakof atau berhenti, baik ketika nafase telas, nggih, niku huruf terakhirnya sing boten sukun, niku kudu disukun, nggih. Sing asale boten sukun kudu disukun. Nek panjang nggih diwaos panjang, nek boten nggih boten.
Nah, niku jenengan pirsani contone wa mimma razaqnahum yunfiqun. Niku asale pucuke, burine niku hurufe napa? Nun kan, harokate fathah. Nah, asline. Tapi karena diwaose berhenti, maka na niku kudu disukun. Fathahe kudu diganti sukun. Nah, karena huruf saderenge diwaos panjang, berarti nggih panjang. Yunfiqun. Ngoten nggih? Nggih, kula riyen. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. 1 2 3. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mim ditahan kados wau. Wa mimma razaqnahum yung ditahan gian. Dadi enten kali sing ditahan. Mim kari yun. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. 1 2 3. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walahum adzabun azim. Walahum adzabun azim. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Bighafilin amma ta'malun. Bighafilin am ditahan. Bighafilin amma ta'malun. Monggo. Bighafilin amma ta'malun. Wa fariqan taqtulun. Wa fariqan taqtulun. Wa fariqan ditahan. Wa fariqan taqtulun. Monggo. Wa fariqan taqtulun. Diwaos mulai wa mimma. 1 2 3. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa lahum adzabun azim. Hum fiha khalidun. Bighafilin amma ta'malun. Wa fariqan taqtulun. Nggih, dados wau sing wingking-wingking disukun sedanten, lajeng diwaos panjang karena saderenge enten mat. Mongko niki nek ten tajwid arane mad arid lis sukun. Dadi maca panjang sing burine niku mestine mboten sukun, tapi kudu diwaos sukun merga waqaf, merga berhenti nggih. Pun ngandhape saniki hukum sing berhentine mboten karena disukun, tapi fathaten sing fathahe setunggal ical. Tur diwaos panjang. Dadi kapan-kapan nek enten fathaten nggih, ten fathan. Fathaten mesti ten wingking kalimat fathaten. Tapi tak fathaten niki sanes sing fathaten tak marbuta nggih. Ngertos tak marbuta nggih? Tak marbuta niku sing tak bunder ngenten iki lho. Nah, utawa sing bentuke biasane ngenten, kaya bebek ngenten. Nah, kaya gendera ngenten. Nah, tak marbuta niku mangke nek maos sukun, pancet sukun kaya sing wau. Tapi saklintune niku kaya an, ban, tan, san, jan, han, khon, dan, zan, ron, zan, san, shan, son, don, ton, don, an, gon, fan, kon, kan, lan, man, nan, wan, han, yan niku sedanten diwaos fathah.
fathah panjang. Dadi ane ilang kantun setunggal fathah terus diwaos panjang. Contohnya ini iki. Tawaban baca tawaba. Monggo. Tawaban baca tawaba. Innahu kana tawwaba. 1 2 3. Innahu kana tawwaba. Ditahan guna. Innahu kana tawwaba. Fa'atharna bihi naq'a. Monggo. Fa'atharna bihi naq'a. Fawasatna bihi jam'a. Monggo. Fawasatna bihi jam'a. Nabihi nah pendek. Naik pendek. Fawasatna bihi jam'a. Monggo. Fawasatna bihi jam'a. Abdan idza shalla. Monggo. Abdan idza shalla. Yu'tika rabbuka fatarda. Yu'tika rabbuka fatarda. Yu'tika rabbuka buka fatar pendek. Yu'tika rabbuka fatarda. Monggo. Yu'tika rabbuka fatarda. Ulangi malih. Yu'tika rabbuka fatarda. Diwangsuli tawaban baca tawaba. 1 2 3. Tawaban baca tawaba. Innahu kana tawwaba. Fa'atharna bihi naq'a. Fawasatna bihi jam'a. Abdan idza shalla. Yu'tika rabbuka fatarda. Shadaqallahul. Pun mengke-mengke nggih. Nggih. Insyaallah kurang 1 halaman niki jilid setunggal khatam. Para ibu ingkang kawula hormati, khataman, Pak. Nggih dereng ampun. Kok khataman titik-titik bancaan jenengan-jenengane. Maksudnya khatam jilid setunggal. Mangke tasih enten jilid kalih nggih. Niki nek saged niki programe Juni nek saged khatam jilid kalih tur lancar ngoten. Jilid kalih lancar. Mangkene niki pun April sakjane jilid setunggal niku khatamane Maret akhir. Nggih ya jane niki rada molor kang nek poso macem-macem niki lho. Tapi mboten napa-napa bismillah lah. Nggih ibu-ibu niki kan pun akhir Syawal nggih. Pun ten kantor pun mulai sudo manten soalnya nek Syawal akhir pun nggih pun akhir-akhir Syawal pun insyaallah pun mboten enten manten. Mergo nek daftar kan kudune sakderenge. Nah manten ngoten selo insyaallah wis malah sepi manten nggih. Manten nggih. Selo niku nek ten Jawa sebutane Dzul, ten gene Islam kalender Islam Hijriah namine Dzulqa'dah. Dzulqa'dah niki pun milai persiapan sederek-sederek kita badhe berangkat tindak haji. Nggih kita tunggaken seduanten sederek kita napa tangga kita, kanca kita, kenalan kita sing badhe nglaksanakaken tindak haji mugi-mugi diparingi lancar, sehat nggih, pikantuk haji sing mabrur nggih. Mboten angsal irene mboten napa-napa iren dalam kebaikan, tapi sing iren sing terus dadi husnudzon niku peh apa ngonten-nganten nah dicurigai macam-macam mboten angsal. Nek aku iri pengen koyok ngono, aku pengen isok koyok ngono. Nah niku napa sing pengen niru, iri sing pengen niru mboten napa-napa.
Nah, irine apik. Tur kita ndonga ben ketularan dan ditimbali Allah tindak haji utawa tindak umrah. Tapi Allah nggih nyediani dhateng kita ibadah sing nek kanggene tiyang sing mboten saged tindak haji ten ngewe wayahe haji. Nggih niku napa ibadah kurban. Karena lek haji jenengan daftare yo larang awis tur antrine yo puluhan taun. Monggo kali Allah sing gak di napa niku mlebet kuota keberangkatan saged nderek uswahe ibadah Nabi Ibrahim kanthi nglaksanakaken ibadah kurban. Mergo haji niku nggih ibadah para nabi termasuk Nabi Ibrahim. Kurban nggih sami ibadah sing niru sejarahe Nabi Ibrahim beleh putrane Nabi Ismail. Niku beleh sing beleh hawa nafsu, mboten namung beleh anake. Anak niku kan simbol harta sing paling disenengi. Anak niku simbol harta sing paling disenengi. Bojo niku disenengi, nggih. Tapi bojo kala-kala iso pegatan, nggih mboten. Tapi nek anak selawase-lawas mboten saged pegatan. Gewethinga kaya apa? Benci kaya apa tetep hukume anak nggih mboten. Anak niku durhaka karo apa karo wong tuwa niku tetep kita nganggepe tetep anak. Kadang wong liya ya Allah, wah anak kebacut kaya ngono Bu. Ijolno wedhus sak wis. Tapi lho lagi wong liya lho. Umpama kita sebagai wong liya tangga. Delok tanggane kita duwe anak mbau wetik, mbau weling. Nggih, sewering napa niku nangisna wong tuwa. Sewering bentak-bentak wong tuwa. Kita sing dadi tanggane kan ya berbeken nggih, kan gatel. Kadang sampai metu wong ya Allah, padahal buke niku ya wong apik, wong sabar. Kok ya dicoba duwe anak kaya wet. Lho, ijo lelek payu ya tak terno nang pasar kewan, gak payu. Nah, niku dadi simbol. Mongko ibadah kurban iki dadi simbol niki ngetok hawa nafsu, ngetok hawa nafsu sing paling dicintai. Nabi Ibrahim paling dicintai nggih putrane niku diutus kali Allah nek pancen saestu-astu luweh cinta Allah tinimbang keluargane, tinimbang anak. Karena derajat cinta Allah niku mestine kudu ngeluwihi cinta tenggene liyane Allah. Makane kalau mben kula nate sampaiaken Sayyidina Umar niku nate sanjang ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jenengan kula cintai. Allah kula cintai, jenengan kula cintai, tapi ringking loro. Ringking siji kula nyenengi awak kula dhewe. Kula mentingno awak kula dhisik. Baru kula nyenengi jenengan. Terus Kanjeng Nabi, ngono iku duduk cinta. Ngono iku duduk cinta sejati. Cinta sejati niku dideleh nomor siji. Ngeluwihi nyenengi wong liya, ngeluwihi nyenengi awake dhewe. Nek sira Umar nek pancen saestu-estu cinta Allah nomor siji, cinta Rasulullah nomor siji niki mboten saged dipisahno nggih. Cinta Allah nomor siji, cinta Rasulullah nomor siji. Mongko liyane Allah, liyane Rasulullah kudu di nomor sekian kan. Kudu dimenangno Allah karo Rasulullah. Nah, nembe niku Sayyidina Umar terus deklarasi mulai sakniki jenengan Allah kali jenengan dados cinta nomor siji kula sing paling dhuwur, lebih kula cintai tinimbang wong menungso sak ngalam donya, tinimbang bojo kula, tinimbang anak kula, tinimbang awak kula dhewe. Lah pembuktiane ngoten niku lak enggak mboten cuma lesan to. Pembuktiane napa? Nggih niku ngelampahi perintah-perintahe Allah, ngurbano kepentingane kesenengane awake dhewe. Kita seneng apa? Seneng donya. Tapi nek kita pancen ngaku cinta Allah, maka seneng donya niki kudu dikalahne. Nah, kalian napa? Lah lek wayahe kurban nggih, sing pun gadah kemampuan kurban monggo enggal kurban. Nggih. Yo mboten mesti kudu meksa awak terus gak duwe-duwe. Nah, lek pancen mboten gadah nggih, mboten. Kurban niku kan kangge sing mampu. Kaya haji wae lho.
haji niku kan ibadah kangge sing mampu, mboten angsal meksa. Mongko ibadah kurban nggih sami kangge sing mampu. Mongko sing nek mampu terus mboten kurban, Masya Allah. Niku nek munggoe mazhab Hanafi niku dosa, termasuk dosa gede. Karena munggoe mazhab Hanafi niku kurban hukume wajib. Kangge sing mampu hukume wajib. Nek ulama sing lintu memang mboten sampai wajib, hukume namung sunnah. Tapi nek ningali tindak lampai Kanjeng Nabi niku ben taun ngelampahi kurban ben taun. Mboten namung aku wingi wis mari kok. Aku ya wis ya sing liyane to lho. Lah Kanjeng Nabi niku senajan to taun dek wingi sampun niku ben taun ngelampahi kurban. Tur mongko nek ngelampahi kurban niku insyaallah mboten ngurangi bondo. Tambah nambahi. Mbuh ya piye carane, Pak? Saiki akeh kebutuhan, Pak. Niki durung kas niki wis rega-rega mundhak neh lho kaya ane, Pak niki. Niki enten perang Iran macem-macem niki mangke nek mundhak niki nek nggo celengan. Nah, niku kegelisahan ngonten niku berarti mboten pasrah kali kodok kodare Allah. Mumpun monggo ingkang gadah kemampuan monggo enggal kurban diniati mbeleh hawa nafsu, menyatakan lebih cinta Allah dan Rasulnya daripada mencintai yang lain, daripada mencintai dunya, daripada mencintai awake dhewe niku lebih mentingno cinta tenggene Allah, tenggene Rasulullah dengan cara menjalankan perintahnya. Ngoten nggih. Mungkin manfaatin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.